juragan. Ayo sinden iki nek nampani amplop tembange lali. Kedep tes makasih Pak, makasih. Aku makasih mantap terus ya Pak. Niki wau mboten enten tembange. Aku ki krungu banteng. Wani banteng apa piye? Wani aku. Nggih. Nggih matur sembah nuwun, mangke Elisa dipun aturi jumeneng. Ya. Sapa iki? Wis ya ucapan salam hormat untuk Bapak Subandrio, Pak Nanok dan para pepundan Purnawirawan. Korpaskas AU sukses selalu. Semakin profesional mengabdi kepada masyarakat, bangsa dan negara. Jangan lupa rutin nanggap wayang, pasti dekat sama rakyat. Sukses Adi Mas Petruk dan warga Laras. Oh, saking Pak Bambang Sulistyo menika ugi nyawer, Pak. Menika kintun ucapan kagem salam kagem Bapak Subandrio, Pak Nanok dan para pepundan Purnawirawan. Satu lagi Bapak Marsda Purnawirawan Eko Budiono ugi salam saking Pak Bambang Sulistyo. Oh iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Yo, diaturke dhisik. Ana sing nyuwun camping gunung piyai loro, bapak-bapak piyai loro diaturke sik. Truk, ya. Sing nyekar Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Elisa. Jumeneng, Pak. Iya, iki diaturi jumeneng kok men cetha. Ah. Menika. Takut nggak sopan gitu loh. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Oh, nggak apa-apa. Maaf ya, Pak ya. Ini Bapak siapa mau kayak Pak? Arifin Onde. Ah, itu harusnya nanti ikut. Harusnya beliau bangga karena dia itu tidak Jawa asli tapi bisa melestarikan budaya Jawa itu luar biasa. Iya. Nanti ikut ini naik di sini ya, Mbak Joget. Ora apa-apa. Engko nek wis rampung bawa Mbak Joget. Heeh. Mangga. Oh, di Kudang ya, siap. Mangga, Pak. Di aturi minggah. Saben bengi nyawang luar biasa. Waduh, wah iki lho Pak, piye iki Pak koyo ngene iki. Aduh, terima kasih sekali Bapak. Ini belum Mbak Joget udah dikasih. Waduh, senang sekali. Terima kasih banyak. Ngono kuwi ya Sun. Dibaca. Oh ya, oh dibaca. Oh. Waduh, lumayan coy. Oh, tidak ada. Dari Bapak Harpin Onde ini 1 juta loh. Oh ya, dari Bapak Harpin Onde. Terima kasih Bapak. Storke juragane. Waduh, aku wis tak gayane tak lebokke kono ben lah. Ora iso iki celimen nih padahal. Iki tenanan iki. Oh, tambah lagi. Oh, tambah lagi Bapak. Dari siapa, Pak? Pak Amarulo 1 juta yang mana? Pak Amarulo terima kasih Bapak. Naik tak apa-apa. Naik tak apa-apa, Pak? Iya. Ini tenanan iki. Iki dilumpuk iki. Celimen ki pancen ya sisteme ngene iki. Engko nek bapak-bapak Purnawirawan kae anu batin, lho kok diserahke dalange. Nika ngaten Pak, gandeng celimen menika kita tidak bisa berkreasi di luar sana karena Covid, makanya kita di sini itu pentas setiap malam lalu uangnya dikumpulkan lalu untuk menghidupi si dalang, Pak. Ora ya. Wah ora ya, didom rata kabeh. Dadi mengko iki anu saweran iki kabeh penabuh sinden melu ngrasake. Oh iya. Bukanya akhir bulan, Pak. Nanti akhir bulan dibuka, dibagi. Iya. Yen memajang mung karo janon kuning. Iya.
penabu-penabu ya semangat. Iki mau bapak-bapak paring dawuh, gara-gara niku rada dawa ora apa-apa. Wah, oke. Iki dikersake pirang jam, Truk? 3 jam. 3 jam kuwi mengko nek bablas, Pak Nanok ngendika, nanti kalau ke Belandang berapa menit, santai lah. Santai aja. Ya sudah, Belandang saja enggak apa-apa. Wata Guno Waton sarta lanang inu maneh banyu bening tenan alangkah baiknya nek anu jenenge kedisiplinane kanca-kanca iki kaya bapak-bapak Purnawirawan karo anu andane kuwi ya tak karepku ngono iki lho. Jam 7 mangkat. Jam 6:30 wis do teko siap kabeh. Oh iya, Ning soalé kowe nek ngrasani wiyaga ya atos kok. Mbok menawa ana sing lapor secara diam-diam ngandhak karo wiyaga. Kelingan ora kowe? Wingi ana sing medhun ning pom bensin. Terus do ngopi, kowe muni piye? Aku ora meh muni, kae iso ngopi mergo bar melu aku. Oi, kaya ngene ya ora nglarani ati. Ya. Aku seneng. Ya, anggleleng kae wodobo to. Mergo bar melu aku. Ya. Dik jaman berjuang jur kelingan Ya, mangga. Jarene wis menang keturunan sing Nande
Sembah nuwun. Wah. Ayo iki ya membanggakan sekali bahwa kakeknya dari Sulawesi, ning bocahe ning Jawa iso. Ada lagi Pak Seno. Oh ya. Bapak Muyanto ya? Oh iya. Bapak Muyanto, Pak Seno. Terima kasih. Seperti Gatot Kaca, otot kawat, balung besi. Luar biasa. Ya. Matur sembah. Bapak Mulyanto. Wah ya. Nyenengke tenan. Ah iya. Sapa sing ora seneng reng 7 sasi lho awake dhewe. Ora iso metu ning jaba, mayang ya ming nang omah. Iki kok ana daru tiba. Ayo, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ayo dilanjutke. Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya. Panjunan saka Pak Nanok iki terus. Heeh. Gubuk asmara. Ya. Wah, jan Pak Nanok iki Purnawirawan kok seneng sapa gubuk. Tendang ora, piyayine ana lho ora. Ming mergo saka seneng tembange. Ya. Ya. Oke, nuwun sewu Bapak. Iya. Aduh. Napa Pak? Nuwun sewu Bapak. Ngono ya. Oh, nggih. Wah, kalau kae. Oh, si go kipas-kipas lho. Ha iso. Aku enak nang omah main kipas-kipas sepet. Tenan rebel nang ngendi-ngendi. Nek bapak nanok kipas-kipas. Oh, nggih, pripun Bapak? Monggo tindak nginggil Pak, monggo mboten napa-napa. Main joget mboten mengke, Pak? Joget mboten? Mboten. Oh, nggih. Oh. Dari Bapak Nanok. 1 juta nggih, Pak. 1 napa 2, Pak? Mbak Unawa ajeng nambahi enten lho, Pak. Gending Gembira Loka, semoga warga Laras selalu bisa menghibur masyarakat pandemi cepat menghilang. Siap, ya, siap. Gembira Loka 1 juta nggih, Bapak. Nggih. Iki Kalau Gembira Loka nggih, Pak. sama Pak Arkowi ya dan salah itu. Oh, ini ada, Pak? Nah, ya. sekalian gitu ya. Saking Pak Arkowi Bogowonto, Dirgayu Korpaskas yang ke-73, semoga tetap jaya minta lagu Gembira Loka. Menika wonten, Pak. Sampun dipun transfer 1 juta, Pak. 1 juta? 1 juta. Oh iya, 1,5 juta, Pak. 1,5 juta, tak ngerti. Arep korupsi ya. Pak Nanok kira iso dijak tingtong. Minta foto ya. Gini, Pak, tangannya. Komando. Luar biasa. Matur sembah nuwun, Pak. Sama-sama, Bapak. Oh, aku wis muni sayuta kaya Pak Nanok ngendika 1,5 juta. Lelar-leh kundelik ke sok kapan? Lah, piantune disiplin kok nggih. Ah iya, aku iku sing ora disiplin kene, tak hitungke. Sawer. Dalange guyang-guyu ya. Angguyang-guyu tak nggosek. Lho. Gendeng Gembira Loka. Semoga warga Laras selalu bisa menghibur masyarakat pandemi cepat hilang. Amin. Saking Bapak Nanok. Ayo Tin, gubuk asmara diaturake. Ya. Agem apa, Pak? Nganggo sing komplit. Iki gara-garane santai kok. Ya. Oh nggih. Anak-anak tanggung jawab kok. Ah iya. Ndak apa-apa, nanti jamnya lebih dari 3 jam nggak apa-apa. Nah ini 5 menit 700, Pak. Ya ora apa-apa. Oh ya wis akeh lho sawerane. Piye? Kowe iki tak goleki rejeki kok cerewet. Iya. Ya ora apa-apa, Ding ya. Kok digenepi ngono ming 700. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar. Saya tangane ora. Tangane sinten to? Iki lho tangane Wanda iki biasane ngladeni wayang ki nang kiwa terus iki nang tengen terus. Ora tak tamplek artuman wae. Dilarani lek tremer ngono kuwi. Oh ya meneng wae lho mesake.
Ingkar nyingku Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Oke, monggo. Yen liwat aku kelingan. Monggo. Yo diwiwiti Mbak Tatin. Yen liwat aku kelingan
karo Pak Nano. Oh, wis ora. Angel lho. Lah nggih kula matur nuwun lho. Lah iya golek dit sayuta ming nembang gubuk asmara ae angel. Mbok kowe nembang nang pinggir dalan ora ming 100 kilo. Enak klothok. Suwun Mas. Ya ora apa-apa. Wah, apik tenan. Wah, luar biasa. Iki ya uga ana pamundutan truk nawala ning lumantar WA. Oh. Saka sapa? Saya Sukoyo dari Pagermas, Bandung. Saya dan kawan-kawan penggemar Pak Petruk dan rombongan sedang nonton bareng di Makor Paskas. Oh. Komandan Kor Paskas berkenan minta eling-eling Banyumasan. Para purnawirawan Kor Paskas minta lagu Caping Gunung atas nama Pelda Purnawirawan Sumarno PGT. Oh, Caping Gunung mau wis daturake. Heeh, engko kari eling-elinge. Ya matur nuwun Peltu Purnawirawan Sukoyo. Oh iya. Diaturake. Wah, iya. Saiki diurutke sik, Tru. Ya, iki lagu pirang-pirang mawono kiriman saka panjenengan bapak-bapak. Utamane panjenengan Bapak Nanok kon nyiapke pirang-pirang lagu. Ya. Sing kudu diaturake ana ing gara-gara ayo apa wae mau sing perlu diaturake engko Caping Gunung wis diaturake gubuk asmara diaturake Slendang Biru wis Podang Kuning Sriuning karo Aja Lamis karo Gembira Loka. Oh iya wingi dolanan ndi Mas aku ora dolan ngono ya nang Gembira Loka nang Gembira Loka heeh engko aku sing nembang kowe aku ya Truk ya saiki kowe apa Selendang Biru. Heeh. Kedep aku. Ya. Kedep aku ngomong. Ki ana meneh dari Danwing 1 Paskas. Ucapan selamat hari ulang tahun ke-73 Kor Paskas. Semoga profesional dan terhormat. Hormat bangga. Komando. Request perahu layar. Siap. Wes tak siap iket mau ora ketang praune ming karet. Ayo. Yang penting perahu layar. Kor Paskas ki asa nganggo perahu nek mung kon nyilem. Yo. Ayo Ika, Selendang Biru dibawa dibukani bunang kok terus tok tembangke ya. Heeh. Jumeneng kok lenggapi ya dikersake karo panjenengane Bapak Nyono. Oh iya, Pak Nyono. Ngersake Selendang Biru ya. Ayo ceket-ceket. Nggih, Pak. Wah. Sinden kuwi nek ana tamu undangan ki, ayo gawe ceket-ceket. Nggih, Pak. Nek ora ana wong ndeloke ming streaming tok kae, ayo ceket-ceket. Aku sik. Mboten lho. Untung aku ki wong wis kulino di ngonoke ki dadi santai. Wis ben. Piwalesku ya nek ngelokke ya sak gelemku dhewe. Akeh do iso ngopi nek amarga saka bar melu aku. Arek ra bar melu aku apa iso tuku angkringan. Ameng angkringane kok ora iso tuku. Yo buka bunang monggo. Sinden iki nek nampani amplop tembange lali. Kedep tes makasih Pak, makasih. Aku makasih terus ya Pak. Niki wau mboten enten tembange. Aku ki krungu
banteng. Wani banteng apa piye? Wani aku. Pak ngono, boleh jawab ngono. Ayo. Makasih ini dari Bapak Seto. Pak Seto yang mana? Oh, terima kasih, Pak. Aduh, canda lembah malah. Juga buat temen yang lagi nonton dari Pak Nyono. Pak Nyono yang mana? Terima kasih. Aduh. Nih, setor mbok-mbokane kene. Walah. Nih, ya iki aku yo nyepake ember barange. Tangan-tangan. Iya. Wah, wis. Awang biasane ya tangan kiwa. Tuman. Yo pisan-pisan nggo tangan-tangan. Heeh, iya. Apa to? Enak. Semangat ya Pak nek ana sawerane, Pak. Semangat ayo. Aja nganti terus terpaku dengan saweran. Sesuk nek ora ana sawerane terus do nglokro. Aja, tetep semangat. Semangat Korpaskas. Ayo. Selalu semangat dalam situasi apapun. Ah bener kuwi ora. Yo. Janji selendang biru, selendang biru, among enaki hati. Oh nggih. Oh, sekedap. Mah kleru ngomong iso ditembak aku. Sawer 2 juta saking Danwing 1 Paskas. Ya nyuwun para layar mau. Oh iya. Ha iki ora ana angkane engko nek tak buka wiyaga. Ayo. Semelang aku. Ini ya peso tak dilai ya. Heeh, yo. Nora tekan. Nora tekan batin setiamu. Ya. Selendang biru. Rong ramban ra apa-apa, Mas. Iki ana meneh reng. Aku maca aku. Ya. Dandenhut 474. Paskas. Selamat hari ulang tahun ke-73 Korpaskas. Oh iya, nyuwun lagu apa iki? Ora ana lagune. Total nyawer 1.500.000. Iya, 1.500.000 po 1 juta. 1 juta iki ketoke 1.500.000. Wah, ndek 1.500.000. Iya. Guyu karo melet. Urung berhasil korup iki. Tetap penuh janjimu selendang biru. Oh, saka ngarep neh, Kak. Kadang neno pisan gas engko suwuke grupak neno selendang biru among enake ati ora tekan batin selendang biru
Tetep ana janjimu dung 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 dang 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 dang. Yo semangat lho. Ya. Ya. Selendang biru. Selendang biru. Among enaki. Napa to, Pak? Ora apa-apa ya, ngrasake suarane ngomong enake. Ngono wis. Hati Nora tekan batin setiamu. Selendang biru. Ya, yuk tatap panah. Janjimu selendang biru. Yo. Matur Oh, gayang to. Matur nuwun karo Pak Sawa, Pak Nyono karo Pak. Matur suwun Pak Nyono kalian Pak Seto. Wis, kek lenggah. Ya. Niki daleme saking Gunung Kidul, Pak niki. Oh. Suarane apik-apik panganane bangsa kewan-kewan walang putul. Uget-uget. Ya ora nek uget-uget. Uget-uget kok dipangan. Amen obah ning jero. Oh iya. Minggir, arep ngopo? Wis iki pamundutan saka Pak Nano. Sing mimpin nek udu aku wis ora jos iki. Ya. Neng nong. Andong tutuk gundulmu. Biro luka. Mbok ya ning sindan langsung nyaut nggih. Ya. Wis mesti do siap. Wingi dolan endi Bu? Neng gembira. Dina minggu tanes yo. Gajah Ono. Ape ya Gong, wis pokoke nang Yoja nek nang Biraloka urung sah nang Yoja. Nek manganan ya gudeg. Oh iya. Kalau Gong, apa e? Kae lho diparingi neh. Mbok wis to, Pak. Kula niku sok mboten sekeca e. Angger tembang kok dulungi, tembang kok dulungi. Ha iki nek ngono tau kae tembange. Ya, bat teruske. Monggo. Dina minggu torne. Sik
Bapak Subandrio. Ya, RP 1 juta. Gajahe Ana. Ontane Ana. Munyo. Pengen maon bandulane cacile model sing telas bocah pisan dina minggu ayo neng gembira tembange piye kok? Aku nang nyuwun suarane, aku pengen kanca-kancaku iki tertib kompak. Heeh. Disiplin. Apa? Kuwi lho sing anu disiplin, disiplin. Dalam setiap hal kudu apa jenenge? Merasa berkewajiban. Iya. Mula apal ora mung apal tok. Ning kudu nglothok. Iya. Wingi dolanan ndi Mas nang Gembira Loka rasa nganggo gamelan sinden tok 5. Hah? 5. Oh kae salon to? Salon ngono kok. Tak kira sinden ya. Aku anggere nyawang gelungan iki kok apa-apa kaya gelungan ya. Wah. Oh ho ho ho. Ayo, sinden 5 bareng. Wingi dolanan iki mak iramane rada mars. Heeh. Angkatan ki Paskas ki selalu gerak cepat. Iya. Tidak pernah lambat dalam mengatasi apapun dan menerima perintah apapun selalu gerak. Iya, cepat. Iya. 1 2 3 ya. Wingi dolanan Dimas ning Gembira Loka. Terus. Dina Minggu torne gajahe ana, ontane ana, munyok-munyok ana, sasak kewan, apa-apa ana, pengen ron ana, bandulane ana, pengen jajan cekake raku jiwa cah cilik, muda-mudi lan sing tilas bocah pisan, dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Jos ngono ku sing tak karepake. Tertib, cepat, cekatan dan disimilitin. Disimilitin. Kok angel banget to nang aku. Disimilitin. Oh luwah kok. Kaya asmuni ya? Ora. Sebetulnya. Ayo, saiki kanca-kanca penabuh. Kudu disiplin, wiwit bengi kudu disiplin. Nek ora tak jaluk bali iwake kambing. Wah. Kok wis dipangan kok dijaluk bali. Kan nggih jali urip. Panahno iki tresno karo warga laras wis ora kurang-kurang. Heeh. Tukoke kambing. Ngerti tak tukoke iwak kilon kae. Terus wedhuse tak ingu ya, Tra. Iya. Dadi nek nggo wiyaga, wis jan. Ya, 1 2 3. Wingi to, ya, tuwa gapat. Masuk. wingi dolanan tibu ning Gembira Loka dina Minggu torne gajahe ana ontane ana munyuk-munyuk ana sasat kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake raku jiwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Piye, top. Wah, jos tenan. Ning ya saya suwe suarane saya sithik. Mergo wiyaga ki umure ora padha to, Tru. Ha iya. Nek sing umur 40 45 wingi dolan endi, Mas? Nek sing umur 70 wingi dolan endi, Mas? Gembira wis aku alon-alon wae aku. Ayo coba saiki persinden karo wiyaga. Ya, saut-sautan. Heeh. Melihatkan kekompakan. Ya, carane. Ya, tanganku munggah kuwi wedok, tanganku medun kuwi lanang. Dadi nembang Gembira Loka manut perpindahan tangane Bagong. Nek tangane munggah wedok,
Begitu tiba-tiba tanganku medun, kuwi lanang. Oh. Ngono tanganku bali munggah meneh, kuwi wedok. Kuwi perpindahane dengan gerakan tangan. Ya. Militer itu. Ah iya iya. Sapu? Siap kok sapu. Heeh, siap. Wah, jan. Wong siap kok ya sapu lho. Siap, siap. 1, 2, 3, ya. Wingi dolan ning Dimas ning Gembira Loka. Dina minggu tone gajahe ana, ontane ana, munjuk-munjuk ana. Sesat kewan apa-apa ana, pengen praon. Ana bandulane ana, pengen jajan. Cekake raku jiwa cah cilik. Muda-mudi asin dilas bocah pisan. Dina minggu Ayo ning Gembira Loka. Jos, tenan apik. Ha iki aku ngene iki. Aku ki nek kanca-kanca do kompak, ngene iki engkae pira-pira kicul ora wae. Losdol pokoke. Ha iya. Aku duwe tiratake to kok. Sa 10 yuta ki tak bagi wong 4 wae lah. Ucul-ucul. Ning rembuke utang. Wah. Wah. Wong kok kaya ngono. Ayo dipedhot sing luwih cepet. Ya. Karo nggo ndawake wektu ya. Yo. 1, 2, 3 ya. Wingi dolan ning Dimas Ning Gembira Loka. dina Minggu torne. Gajahe Ana, ontane ana, unjuk-unjuk ana. Sesat kewan apa-apa ana. pengen praon. Ana Bandulane ana pengen jajan. cekake ragu jiwa. Cah cilik Muda-mudi lancing tilas. bocah pisan. Dina Minggu ayo ning Gembira Loka. Wah. Iki piye? Wah, iki upama entuk bebas ngono terus anu bapak-bapak paskas iki nonton kabeh sak prajurite. Wah. Wah, mesti nglutuki watu. Nglutuki watu jengkulmu mlocot ya. Saking kompak. Ha iya. Apik tenan jan. Ning aku mesti ora percaya, Truk. Bela dalah. Kok ngono kowe, Gong? Ditabuhi pirang-pirang tahun, disindeni pirang-pirang tahun kok mesti ora percaya karo kanca-kanca. Ora percaya karo ora babakan ora percaya karo apa jeneng iki rasa tanggung jawabe. Meng apalane. Oh, ora ngono. Apalane sing ora perlu disangsikan. Lah iya. Berarti kudu siji-siji. Tatin tok. Oh iya. Tartine jan mungso sing ngrebab ijen. Oh iya, Soliken wis nyerahi. Jajale. Ki raja bolang-balik. Ngandel ora? Ayo, maune rokok suwe-suwe duit iki. Nendi? Mbah radong aku. Pondo iki jan clemer tenan. Ya. 1, 2, 3 ya. Wingi dolan ning Dimas Ning Gembira Loka. Oh. dina Minggu torne. Gajahe Ana, ontane ana, munjuk-munjuk ana. sasat kewan. Apa-apa ana, Pengen praon ana, bandulane ana. pengen jajan cekake ragu jiwa. Cah cilik Muda-mudi lancing tilas. bocah pisan. Dina Minggu Ayo ning Gembira Loka. Oke, bagus sekali. 100. Orisa karo Soliken. Ya. Ayo Ken, sing apik Ken. Pak Nanok ning ngarepmu lho Ken. Sapa ngerti kok dibuandem. Duit yo ning sepatu. Cek. Ya awit. Iki njaba kono gregeran Ken, usah sak wae. Ayo sa. 1, 2, 3 ya. Wingi
Gembira Loka. Kosike. Neng Gembira Loka. Ora kok neng Gembira Loka, terus wis rampung. Terus lho kan tenang wae lho kan pokoke. Balane ya. Wingi dolan nang ndi, Mas? Neng Gembira Loka. Neng Gembira Loka, cengkokmu kleru. Neng Gembira Loka. Pak Nano anak bae antar sing beto pistol mboten. Tulung mang tembak cengele niku. Ora kleru ora. Ya balane. Wingi dolan nang ndi, Mas? Neng Gembira Loka. Dina Minggu turne. Gajahe Ana. ulane. Gontane. Kowe muni ula kayang katno. Ontane Ana. munyuk-munyuk Ana. sasat kewan. Apa ana? Pengen prawan. Praon. Kok prawan? Pengen praon. Pengen prawan. Ana. Bandusane. Bandosa nggo ngangkat kowe. Bandulan. Bandulane. Ana. Pengen. Pengen du. Duh. Pengen. Pengen jajan. Ayo, Ayo, jakae lho. Cekake. Katoke apa? Wah, edan. Ora ngono ki to, Mas. Iya. Cacilek dirampungke. Cacilek Muda-mudi. kancing tilas. Pecah pisan. Di. Na. Be. Gu. Ayo, Neng. Gembira Loka. Wah, ya wis setelan kae ya. Heeh. Wis. Ya, Su. Wis ora ya sura. Ya sura apa? Lho, bila lo kan netes lho. Jas tenan. Heeh, nyuwun apa? Saking Bapak sinten nyuwun menapa? Ada. Pak Eko Budiono. Ya, buat yang nonton bareng di Makor Paskas. Oh ya. Matur sembah nuwun Pak Eko, mugi-mugi barokah rezeki. Ya. Ayo Mbak Orisa, aja lamis pamundutan sing dikirimke nang awake dhewe sing lagu-lagu sing wajib disiapke. Ya. Bar aja lamis engko isih ana pamundutan Sriuning. Oh, bar Sriuning. Sriuning numpak perahu layar. Ah iya. Mampir nang Gubuk Asmara. Oh, enten eling-eling yen, Pak. Ana eling-eling. Kok taturke kabeh, rasa kuwatir. Ah iya. Eleng, Bang. Ya jumeneng, Iki aja lamis, Pak. Aja lamis dibawani. Yen sirata diopupu. Aku kang bakal gorengi. Wah. Jadi goreng. Yo. Yen kowe seneng Neno. Ya, becek. Oh iya, ki sik rasa. Oh. Nggih. Tembang Wiraloka nggih saking Pak Arkoi menika sampun ngaturaken
Mohon izin saya Praka Haryono Yonko 467 Paskas. Salam hormat bangga kepada para purnawirawan Paguyangan Korpaskas yang telah memberikan sebuah tontonan yang insya Allah jadi tuntunan Dirgahayu Korpaskas jaya selalu berkah selalu buat kita semua. Kami petarung Yonko 467 siap melaksanakan tugas dan tanggung jawab kami dengan semangat dan sungguh-sungguh. Oh iya, matur sembah nuwun, mantap. Terus. Ngemes, lames. Yen kowe senang lames. Padha karo sama dengan. Oh ya apa ya kong. Mbak sama omongku ta, Tru? Iya, iya. Tumraping pasrawungan Tumraping pasrawungan eno Mbak aja senang neno senang lames pada karo senang citra monggo. Yuk, bukane Bonang. Monggo, Mas. Matur sembah nuwun. Ya. Ki sing saka Bandung mau, Tru? Ya. Sing nonton bareng ngono Makor Paskas? Ya. Nyuwun eling-eling Banyumasan? Ya. Sing eling-eling ki sing pancen lairan saka Banyumas ya kuwi cedhak Mbatu Raden.
Ya kuwi dusun Batu Karang. Heeh. Ibu Prastiwi. Ya yes ora apa-apa. Ya nggo tua-tua terus. Iya, iki sing ngesuwi sinden-sinden sing enom-enom kuwi. Ya. Ayo Pras. Ndak selak buyur meneh. Heeh. Ayo jumeneng. Ya. Ah. Lho kok cilik? Ah cilik kae ning sepuh iki wis sing mimpin adik-adik iki Bu Prastiwi sing ngajari. Langsung bawa Pras. Heeh. Nyun sewu Pak Nana. Mbah. Ya pali Pak Nana. Heeh. Ya. Raden Narya berkudara Anggere Banyumas anggere geronge gayeng sing brengok ae wis sukses. Iya. Ungkus iki. nyata lamun satria jodi pati neno kene ucapan meneh Tru ya saka keluarga besar Den Hanut 474 Paskas siap mengamankan NKRI dengan sikap tepat dan akurat ya luar biasa God simbar jajan yen nganti karang pindah guntur nyata dasar satria prawira taman rama prawira taman iki rak kutha ora eling kula eling awas yuk dunungane sen
Dinggo dadi meneh lagune terus dadi Nara kanca mesti pada elek anu apa? Cakepane ora apal kuwi. Ayo manut ibu-ibu ya. Mangsa perang kula nderek sak kersane para kacang aku ade aku apa kowe nyari kuwi apa wis ngerti kowe mangko tak sing keprimen perkara kang masa elek marang lego sampai sangat gayeng banget ya eling-eling. Wah, ya kayak kowe pokoke lah. Tuli eling-eling tekan Banyumas, Truk. Iya. Apik tenan. Ya apik. Budaya Indonesia kan pernah-pernah. Wah, kowe nek nembang Banyumas ya terus ora iso omong Jawa terus ya. Ya enggak bisa. Ya kayak Banyumas kayak kowe tuli ya sing bisa tata cara ngendi-ngendi ngono kayak kowe. Oh, kowe bolu. Jejel ki raimu kowe. Ora iso omong senengane. Yo, ki mau eling-eling Banyumas. Eling-eling Banyumas. Yo. Si ana loro daturke ora usah semelang kok wis diparingi werna-werna kok. Ora daturke ora. Wis entuk turani iwak kambing barang kok. Ya, tonyo lho ning kowe ora. Ayo, nyuwun Sri Uning. Ya, Sri Uning. Sing kepareng ngaturke sapa Sri Uning? Wah, ya iki repot iki 5 sinden wis pentas kabeh. Ah iya. Jiro Lupatma. Heeh. Kira-kira sapa ya, Truk? Ah iya. Tak hitunge. Bang bang tut cendela wawa, sapa berani ngentut ditembak raja tuwa. Neng kali ngiseni kendi jeruk purut wadah entut. Wo tiba tatin. Tiba tatin yakin lah wis. Ambangane engko do eren kemeren ora ditung kaya ngono. Bang bang tut cendela wawa, sapa berani ngentut ditembak raja tuwa. Neng kali ngiseni kendi jeruk purut wadah entut. Wah, tatin. Soale sing pas dadi wadah entut iki men tatin. Tendang ora. Ayo, jumeneng ndi? Sri Uning, Sri Uning. Engko bar iki terus sinden 5 ngadeg kabeh. Wah, la iki. Ngadeg kabeh terus melayu kabeh sinden 5. Tendang lho kowe. Melayu kabeh ora. Ya, Sri Uning. Ya. Kangge bawa mboten. Nganggo komplit pokoke. Wektune isih dawa kok. Putri kang sulistyeng warni Sri Uning Mustika Tuban. Neno Putra Kanjeng Sira
mengganggu. Piye to? Pan ajeng arep metu ngono lho, Pak. Oh, arep mangap suarane arep metu ngono ta. Heeh. Ya. Marai kakol. Tak peranggang bejana Bebelo wirat moyo neno tanurang sriuning gugur lelo dadi mustikaning tuban langsung yo tri sapa Triamin Sri Uning kok Tri oh Sri to Sri kok Tri Triharto jak madang lali ya mangga Sri Uning mustika tuban labuh tresna lan sabaya pati tang Gus prasetya
Salungguh, Tin. Langsung disusul sinden papat jumeneng. Ya. Prau layar sak sepisan rong ramban, sepisan pelok, sepisan slindro sing terakhir. Oh. Tembangan, bar rampung tembang, malih slindro, tembangan terus suwuk. Oh iya. Ayo. Ayo. Anggere menika ngadeg kok angel ora jamak-jamak. Kene iki ngedeke angel banget. Ngadeg kok dinengke wae ora. Kowe iki omong apa ya, Wer kowe iki? Gemermeng dhewe ra. Mangkelake. Yo. Ora ting gleyor. Kowe iki sing lenggake Bapak Purnawiran sing siap. Siap gerak. Oh, siap. Lencang samping gak. Lencang apa? Lencang samping iki piye? Lencang kanan gerak. Duh, Lisa. Tin kowe iki wong tuwa kok tok adunge antem to. Lah niki pasti ngenten lho, Mbak, tangan kula mesene. Iki ndas, Tin. Panjenengan lengene teng bawah lho, Pak. Ya wis ngono. Cegap gerak. Siap. Elisa kok Elisa. Orisa kok doyong apa? Mboten kok. Oh ya, ngawur. Kok wiyagane muni doyong. Iya. Apa prau layar pelok sing kedua slindro. Ya, dados yuk. Hey! Suwuke ming sak tugel. Sak tugele trima.
Dong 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 tung kreng krang krang le. Tambahin ngono jane apik ya. Ditampa ora masukan puter. Lah. Sampai ngono wae ora. Ya, kripik gedang kripik telo. Semat. Heeh, selamat ulang tahun kagem Korpaskas.